tutup. Menika kajengipun ISIS. Oh, mangken. Monggo aturan ya. Lah, Yen niku sewu. kok kadengaren panjenengan kok rawuh wonten paman menika mriki kersanipun paman Patih Julungan piyambak menapa dipun utus Kanjeng Rama. Nggih, nuwun sewu. Upami sowan kula wonten kebutuhan menika boten damel. Amargi sawuh dalem kersanipun Pakuwas Agung boten kediri kula menika supados melakukan ngawat-awati takut penting taman kebutuhan soal kasatriyan. Terus wek kula mriki menika Matur sembah nuwun awit kawigatesanipun paman Patih Julungan dumateng kula. Ning gandeng wonten keputren sakmenika dipun arani ayem tentrem boten wonten menapa-menapa paman. Ini nggak ada kurang lagi nih, kok mampir ke warung sentuh. Ini senangnya nggak ada setengahnya bagaimana? Oh ya bingung nih. Orang lagi mau tak ikut dulu. Yang pun mau bilang itu. Ayo nek. Tadi tak bilang, Nah, boten lagi nang racune sing iku lagi pintu gitu lagi ku makan. diatur kok disisane ki ora prayoga. Boten nangsa. Ayo diganti saya. Yo sewu kula gentes. Wis dapure nopo? Ya sakarepmu lakon ana ngono wae. Sampe-sampe biar. Mawi penggadaan kan lembah mana sakit menghibur Iki bapak kok terus karo dari Diganti saya. Allah ngomong sampun Don, kenapa? Oh, boten. Sing nimbali wis ya Kenapa sapa. kula? Pangapunten paman. Abdi kula mila semenane dibujukan. Nggih, mila wiwit semanten. Lah, aku panjenengan sik awet menika akan menika patah pantun dipun slamet kaliyan utuh menika akan. Dina mongso yo jenenge. Sing dina mongso nggih. Lanjut. Mila selamat kalian untuk menika kan. Nggih. Terima wonten ing kawan. Kepundi kawontenanipun taman kepunden kados benek kalih ada saben iki. Anggo sak menika gandeng Jawa kemawon cuma ayu. Sampun sampun dipun. Upami wonten iki kroso menika kemawon kalian kula mangke kula tau kalian sampeyan abdi supados ditanaken. Sampun. Jenengipun Nggih sampun Pak Paman. Oh, sik. Saya mboten nanten yen terocok kok. Kapunten gandeng kula menika raose manah kula tur nggih malih menika kawontenanipun Raden Dalu kados ngaten panjenenganipun sami kepengin awet sanget kepengin sare. Mangke rumiyin. Kula menika nyedhitekaken wonten ing taman kebutuhan menika dhateng kersa panjenengan. Panjenengan badhe sare. Mangke jar kula Dan sampurna monggo maturipun ndur wonten kepastian kemawon. Jalaran kita sampun panjenenganipun panjenengan dalu mungkin kira prayogi lho menawi panjenengan Patih Julungan kok rawuh wonten taman lajeng panjenenganipun ngaten menika menawi dipun wetani prajurit abdi kalih sanes-sanesipun mungkin ndak mboten prayogi. ngeten nggih Kusuma. Kula menika jejering abdipun Rama. Inggih, kula mangertos. Ingkang kepasrahan murid
nembani ngawat-awati kawilujengan jenengan kau semani. Kula matur to. Ing gendeng sak menika wonten taman menika ayem tentrem boten wonten surat mongko boten wonten sinten-sinten termalih. Kula menika sampun atur paman sampun kepengin manjing wonten tabulingan. Mila yen sewu klaturipun wonten kepatihan. Mangke rumiyin Bapak. Panjenengan boten ningalipun enten nggih. Nggih, terus pundi? Menika nembe Pak Putri tanpa lajeng badhe sami. Anjing, boten menapa-menapa to. Mila yen sewu paman. Nggih. Gandeng perkawasipun panjenengan menika niti bawah wonten keputren kasatriyan sampun ayem tentrem boten wonten menapa-menapa sampun cekap to. Tanggal jawab panjenengan sampun cekap dumugi sakmenika. Kula rumaos remen menawi taman keputren menika tebet. Namung pas sumelang kula mengke sak pungkur kula menawi kula wangsul wonten kepatihan wonten menapa kemawon ingkang kirang tamun tetep kula kecucuk kalian Rama dalem wonten. Injih. Matur suwun awit kawidadosanipun, Pak. Kula menika kepasrah menapa kemawon badhe kula senang dhateng panjenengan kagem grempuk kados dene. Kok siapa maksudipun? Kula ingaten kok panjenengan anggenipun ngabdi wonten ing Kediri menika paribasan saking Pucung nganti Gelo. Paribasan panjenengan menika sapukawating Praja Kediri. Panjenengan menika anggenipun ngabdi pun boten kepetan. Mila kula dimatur nuwun sanget. Jadi panjenengan menika nara praja ingkang dipun pitados Kanjeng Rama. Jadi katentremaning Praja Kediri. Jumbuh kalian prasapa kula dhateng Kanjeng Ramanipun ngersa panjenengan menika kula supados kembali dhateng panjenengan mulih boten tebih-tebih. Mangkene panjenengan menika ngembali dhateng kula. Menika terus pundi nggih? Lareke menika panjenengan kok kembali kula menika kula dereng manut Pak. Pagrengkuh kula menika lho. Mulih kula lan panjenengan menika saben dinten saben rina wengi menika tansah ketak-ketak. Dados kula boten-boten raos pasumelangaken. Catetan iki dipun kersakaken. Catetannya sepundi? Dadak preso. Kula menika sampun saged lawis juga. Lajeng kami dosa sepundi? Wong yo wis dewasa kok yo ora tanggap karo pangandikan. Kula menika kan sewu. Senajan kula menika putra dalem Kanjeng Rama sing duwe pamangsa ing Kraton Kediri. Ning kula menika cubur ing Pasemon. Dados dipun blakaken kemawon. Kesanipun pate juluman menika dos pundi to? Kula menika dereng job saestu. Kuwi kula bakal Lah kula mboten mangertos kan dipun kersakaken menika pripun? Ebo puncaranipun menawi wonten ing kepatihan menika wonten sakonek Yatur Putri ingin saged kembali yen kula ngabdi dhateng ngarsanipun Kanjeng Sultan wonten ing Kediri menika. Nek kula suraos gending jarengi pangandika dalem nalika niki wau panjenengan ngendikaken dujo. Kalian panjenengan ngendika menawi panjenengan badhe ngembali kula sakmenika kula mangertos. Tegesipun panjenengan badhe mengku kula pinaka dados pepatih panjenengan ngoten to? Boten kepiye to kok kula menika sampun patih ana tunggang. Tegesipun kula badhe mipati. Oh. Mengkira ketinggal asma panjenengan menika menawi kapisan saking Pak Mongso Negari menika. Wah, putra ratu garwane ya Sentana Agung paling ramah. Panjenengan dipengatan sampun panjenengan penggalih kanthi terta ingkang meni saestu.
Nuwun sewu paman Patek Siluwangi. Nggih. Matur sembah nuwun sanget. Dene panjenengan sampun ngendika nglairaken menawi panjenengan badhe mundhut garwa dhateng kula. Nuwun sewu. Boten kok ateges kula nampik sik kados kan panjenengan iki kados dhateng kula menika babar pisan boten. Nanging paman nuwun sewu. Ingkang nami bebrayan ngaten kedah mawi landesan tresna tresnana. Wong menika tresna sanget dhateng kula semalingan. Paribasan tresna panjenengan iki piasa dhateng kula menika tresnane tumrap. Nek kula sekedhik kemawon boten wonten kawula tresna ingkang piasa dhateng panjenengan. Dados nuwun sewu. Menawi dipun peksakaken kula bebrayan kaliyan panjenengan ing sak mangkenipun boten badhe manggihaken ayem tentrem. Mila paman nuwun sewu. Kula boten saged menawi kula kedah dados tetimbangan panjenengan dados garwa panjenengan. Jalaran kula boten wonten raos tresna ingkang kasok dhateng panjenengan. Mengke menawi sampun ditang. Saya pramu. Tresna menika badhe tumbuh. Inggih ning raos manah kula tuwuh kagem panjenengan menika kados tuwuh dhateng tiyang sepuh. Boten kok tuwuh tukur saking manah kula njur kedah panjenengan dados garwa kula mboten. Tresna kula kaliyan panjenengan, tresnane putra kaliyan tiyang sepuh. Boten kok tresna kaliyan kakung kaliyan putri. Dados nuwun sewu. Mumpung dereng kebajet paman, dipun urungaken kemawon. Menawi panjenengan dalem papan Patek Siluwangi kepengin mengku jejering wanita. Ing praja Kediri kathah wanita ingkang purun panjenengan pundhut garwa. Ingkang boten sah meksa manah kula. Basanipun wanita wonten ing Kediri menika antri. Nyuwun sepados kula menika mundhut garwa. Tapi panjenengan dipun panjenengan boten boten saged netepi menawi dados panjenengan kula. Aman. Nggih. Anteping manah kula. Kula kepengin dipun wengku jejering kakung. Priya menika ingkang saged ngranggih kemiring manah kula. Kula badhe sumpah kaliyan Gusti Kang Akan Jagat ugi kula piyambak. Kula badhe nresnani priya ingkang kula tresnani. Priya ingkang mengku kula kedah lair batin. Kula ingkang ugi tresna. Kula menika lahir batin jiwa raga. Kula sonaken dhateng panjenengan. Ini kula rasaken matur to. Manah kula mboten saged langit dan ngimbangi tresna panjenengan. Tresna menika sambunging jiwa ingkang lembut. Ingkang kedah dipun raosaken. Boten kanthi puksa kados ngaten menika. Sekedhik boten wonten pertulik raos dhateng. Blas. Sekedhik kemawon boten wonten raos ingkang kasok ingkang mentul dhateng panjenengan. Mila nuwun sewu paman. Tinggal